Beng. Tapi ison acara nama. Iya wis Beng, diajari mak kang apik menjadi gandrung apik, kang latihan kang bener ya Beng. Muga-muga gandrung tetep lestari sampai ison lan adik-adik ison ya mak. Amin. Muga-muga sedongakaken gandrung kang lestari lan merujuk saklawase ya Beng. Angge mak kasuwan ya mak. Nggih. Ayo saiki teh mengono maning nang nggone kono ya Beng ambek kancane-kancane.